Halo, assalamualaikum dan salam pinggiran dan salam manis, asam asem lan kabeh jeneng wektu ora usah dipermasalahke dan mergo wong ketibal telung lawe kaya awake dhewe iku ya rasa sing kudu ditampa iku ya ikhlas, ngalah karo etok-etok nampa dan nah iku wis jelas apik dan terus wong-wong sing pinter iku mbok ya aja temen-temen lah mikir wong ya awake dhewe iku. Awake dhewe iku ya kon berubah pikirane, kon pola pikir sing maju. Angel dan tenan. Wis tau tak omongi. Luwih gempang malah Ultraman timbang malah no caraku berpikir. Ya, wis. Aja nemen-nemen kon ngajari aku investasi. Fungsine ngene kanggone kae ora masuk blas dan pemeneh ngakon ngatur duit. Wah, angel itu dan angele bukan apa-apa dan masalahnya orang ono sing diatur duitnya dan anak duitnya ono wis tak kon baris hadap kanan kiri depan belakang tak kon baris duit-duit itu. Nah ngene ae dan timbangan dan aku sing ora-ora nek ono lowongan mbok aku dikabarin dan misalnya lah ya lek ono lowongan jadi dajal iku aku yo gelem dan apa nak gak dajal wis anak buah dajal kan gak apa-apa lah dan seperti aku yo bakat ngapusi dan dapat telek ra ono dan aku nek ono kiamat aku jadi panitiane ae dan wis tak intim iku lek aku kelakon jadi panitia kiamat dan tak goleki iku wong-wong ketibal limang lawe kaya aku iku mergo nimbang amale mesti gempang dah amale mesti telu iki ikhlas ngalah karo tok nampa dan wis telu iku tok anak dosane wis akeh dan tapi muga-muga di sepuro dan dosa-dosane wong ketibal 25 niki mergo ya dosa-dosane dosa receh dan paling yo ngijoli sendal mentok-mentoke ngrasani panguwasa itu dan terus terakhir paling dosane iku yo jimbuk korek kancane pas tahlilan nah iki ngono iku tok dan wis kene sik ya salam saking pinggiran assalamualaikum dan